Halo guys, hari ini Dino iki lagi kayak ngetrip ya. Enak, gitu ya. Ya, kowe ora mantuk ta, Mas? Rong. Lagi roh mantuk kowe ya. Ngopo? Ora. Jare boyokmu lara ki apa iya? Jura tak kece kowe. Cara Boyo. apa kecorot jempo iki? Yo, Lah, jempoi ora iso ngopo-opo gegere lara. lah dicepeti siapa piye? Kan kaya pir ya, kan Heeh. lunyu. Ketok iki yo seret lho tok gegere. Nah, Boyoke lara iki. kuwi pamane kok dicepet. Kan lucunya Mas. Iku mari. Piye carane gen mari ngono piye? Ora ngadeg reka lara. Iso ngadeg kok ora iso lungguh. Iso lungguh ora iso ngadeg piye? Ya, guys. Sopirku jempo, guys. Jempun dasmu. Iki ya, iki Mas iki boyoke lara, kecetit jare dhek iki. Nah, iki kan mantuk ki arep ngadege lara jare. Tolat tolo. Aduh dasmu. Guys, nek dicepeti jare ora gelem. Iki dadi ki seret ketok iki anu geganun boyok ki. Aja gur ngece ae lho. Nah, guys, kan ngadege ora gelem, guys. Ini ngene iki, arep mantuk boyoke lara. Aduh. Lah tak terke piye, Mas? Tak terke suntik. Suntik dasmu. Lah kayak mobil wis Pak. Nah, kowe. Aduh. Guys, supir jumbo, guys. Aduh. Lara tenan iki. Aduh. Piye iki? Ya, terke urut apa piye? Endi? Yo, kono tukang urut. Iya nek sine urut yang tukang urut masa saya arep nyangkut. Iya bener. Suntik ya dokter. Iya. Ayo nak anu tak terke mantuk. Coba tak mulih dhewe guys. Ora. Lho iki ora, Mas. Kose. Yo wis. Lugo sik Mas ben penak sik. Nek penak mantuk. Cukur ngece ae to karo nek boyokan genti kowe. Lah dek iki sikilku kena anu kae tak ece jare anak suntikne lah saiki genten anak suntik. Lah nek kowe kan garas, lah nek garas e mlenthuk kayak arep suntik apa ya munggo. Iki genten anak suntik iki. Ya wis ngono sik, guys. Iki tak ngeterne Mas sik.